Meterane ndi re? Iku lho Pak, koyo meteran. Oh. Pembuktian kok iki kok. Wah ya pucuk pal bangka ta iki. Anu Kang Sop. Dawa ambane. Walong bulo. Ya ya. Bangkote. Sek. Cret yo. Iki ora ngapusi, Pak. Oh, semeter. Pucuke 80 dawane, Kang. Kok narana. Kok kana diresin, Pak. Sret. Sret. Set. Petang meter dek 20. Kandele Kang Sop. 15. Saya jaman. Aku saya apal wingi sembrul balik kene mau. Lha ngitung kepiye? Sret, set. 15 bakal dadine. Iki 16 kene kok. 16 setengah. Yo. Kayak ngukur teke pas jaman payu. Oke bosku, iki wis digarap. Ya. Ditem 50 juta wis tak tampa tah durung iki. Eh, durung. Nah. Dit 50 juta dijolno kayu wong. Nggo. Oh, kayu selembare dijake 50 juta. Iki pinggire biarkan seperti ini, nanti di amplas. Di finishing, josh. Nyis-nyis kayu ini kaya seratnya kaya triplek, bro. Nah, yo, wes ngono ae. Terima kasih bosku Jakarta. Pedagang ae tuku, bro. Ini sing tuku pedagang, orang langsung membeli, bro.